saperlu sareng-sareng midhangetaken pengaosan mangke punika kareken kacatet minangka ngamal ibadah wonten ngarsanipun Allah ingkang ganjaranipun dipun tikel-tikelaken dening Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, ibu lan hadirin hadirat ingkang minulya, atas nami pemerintah Kabupaten Bantul kawula derek remen derek bingah derek mangayu bagyo wontenipun sawalan ingkang dipun leksanakaken dening RSJ Radio Swadesi kalian pengurus ranting Jamiah Nahdlatul Ulama Desa Jambi dan punika. Monggo sawalan halal bihalal punika kita maknai minangka ikhtiar kita ngrukunaken guyubaken sedaya warga wonten ing Kabupaten Bantul ingkang kita tresnani. Para bapak ibu punika Pak Kyai Anwar Zahid sampun rawuh. Monggo kita sambut, kita pidhangetaken sareng-sareng sedaya saged lenggah kanthi tenang. Kita pendhet hikmah-hikmahipun ingkang mangke badhe dipun paringaken dening Bapak Kyai Anwar Zahid. Mekaten wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Nabi salam Allah.